Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah kelas loro? Mugi sehat sedanten nggih. Dinten iki kita belajar bahasa Jawa tentang catatan padinan, yaitu di dalam bahasa Indonesia disebut dengan catatan sehari-hari. Buku catatan padinan yen ing bahasa Indonesia diarani buku harian. Buku catatan padinan iku isine kegiatan sing dilakoni saben dina. Yen kegiatan apa wae ditulis ing buku. Kegiatan pribadi utawa kegiatan keluarga. Bocah kuwi pancen sregep. Coba gatekno contoh buku catatan padinan sing ditulis Beni. Ojo lali ditulis dina, tanggal, wulan lan taun ing sisi kanan atas. Saben Senin ing sekolahanku ana upacara. Yen dina Senin aku tangi rada isuk. Sawise tangi aku atus banjur sarapan. Saben isuk ibuku mesti nyiapne sarapan. Pas jam 6 isuk aku budal sekolah. Ing sekolahan bocah-bocah wis akeh sing teka. Bocah sing piket tekane luwih dhisik. Bocah-bocah piket nyaponi kelas. Keresikane kelas tanggung jawab para siswa kabeh. Yang terakhir, jangan lupa diberikan nama penulis. Catatan harian kalau di sini yang menulis catatan harian adalah Beni, maka ditulis nama Beni di bawah pojok kanan. Saiki wangsulana pitakon ing buku LKS halaman 7 poin E. Selamat belajar. Matur nuwun. Wassalamualaikum.